Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pun pirang-pirangaken ketingalipun jawab salam kula pun kirang semangat nggih Pak nggih. Pun ngantuk nggih. Ngantuk nggih Pak nggih. Dereng pindah malih nggih. Mengke sing jamu muga-muga berkah Allahumma Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ilahi wa li syafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa li karamatiya illa yaumil qiyamah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah walhamdulillah. Salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Akhallaqin wa harama syifa. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Qallu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sar la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri. Amin. Wa yassir li amri. Amin. Wa hlul min lisani yafqahu qawli. Allahumma taf'al hikmataka wansur ala rahmataka wadzakirni manasyadu ya dal jalali wal ikram. Qala Allahu ta'ala fil kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asiruhunna bil ma'ruf. Al-ayah ila akhirih. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramun, para alim, para kiai ing rawuh wonten ing dalu niki, lenggah kita sami wonten ing mriki, monggo dados wasilah pikantuk berkah Gusti. Allahumma Amin. Minggahipun para rawuh, para sepuh dalah aji sepuh ingkang rawuh nindakaken dawuh ninggalno ewuh. Rawuh mungkin dadosaken tuwuh iman takwane dhateng Allah Subhanahu wa taala. Minggahipun dumateng pangemban dalah pangembating praja, pangayoming para kawula ingkang kula panjenengan sedaya rawuh dalu menika direken ngamal mulya isa begja wonten ing donya benjang kempal ing suar. Alhamdulillah. Amin Allahumma amin. Nuwun injih pangarsanipun Bapak Kades terpilih, Bapak Kades yang mudah-mudahan orangnya juga beres, masyarakatnya semakin sukses, kadesnya is the best insya Allah. Alhamdulillah. Mugi mandhapi Bapak Kaur sing ahli syukur, rezekine semulur, anak bojone gampang diatur, senajan teng parakan isih ana sing dahare ora apa-apa. Sementing si golongan makmur. Kita ingat punya umur juga semakin undur, uban kita semakin bertabur. Kok tambah? Ora gathuk berarti. Semakin bertabur, nek wis tuwa anane gali kukur-kukur nang dhuwur kasur. Kuwi tandha jenengan meh mlebu kubur, padha nusul Kiai Gus Dur. Semoga kumpulan do tafakur. Alhamdulillah. Amin Allahumma amin. Ugi mboten tinalumen mandhape Bapak Kadus sing ora tau atus. Suwe-suwe kurang ajar ki rakyate. Maksudnya kula Pak Kadus sing ora tau ninggal barang bagus, ora tau atus.
Semoga Pak Kadus tambah bagus, tambah sae. Amin Allahumma. Amin. Amin ya robbal. Amin. Berkah dunya lan pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Lan boten tinalumpen dumateng Sohibul Hajah panjenengan Bapak Slamet dalah keluarga ageng kami kesempatan derek nimbali kula sowan ngabiyantara dalu menika dipun suwuni donga. Mula nindhake putra nggih menika Mas Bagus sinten? Arif Budianto, panggilannya Arif, mbaknya Vita, Mas Arif dan Mbak Vita. Mudah-mudahan bisa bina rumah tangga yang bahagia, baik bahagia dunia dan dunia dan karena orang bina rumah tangga pasti ingin yang bahagia, tidak pengantin baru, tidak pengantin lama kok lawas bahasa singgaul Pak. Muga-muga dadi berkah. Alhamdulillah pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu. Sedaya para pilenggah, Bapak Haji, Ibu Hajah, calon haji, calon hajah ingkang rawuh muga kathah lenggah keranten, muga-muga niati ibadah senajan wau diguyur Jawa, muga-muga karena berkah kundur tak sunke rezekine tambah, pegawai negeri gaji itu rah, pedagang badine rah, petani panene melimpah, muga suka nggula wentah putra ya biaya ngajilan seko lah syukur makin di ziarah Mekah Madinah kaya sing ngagi ceram kundur jadi haji lan hajah kok kundur duwite isih turah kena nggo dandani bocah kok omah sing dipikir omah ya penting tapi bocah ya penting isih turah kena nggo biaya nikah tumuju keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin ya robbal muslimin muslimat muta'alimin muta'alimat qaidin qaidat nahdiin nahdiat jalisin jalisat ansor fatayat sahabat banser ingkang rawuh pada kesempatan menika muga-muga rawuh kula panjenengan sedaya dados fasilah pikantuk dari Allah Subhanahu wa taala. Lan boten sepeda dumateng grup seni selawat ingkang sareng-sareng mau selawat muga benjang pikantuk syafaat wonten yaumul kiamat. Allahumma amin. Lan ngaturaken gungi panuwun dhateng pambiyawara ingkang sampun paring wedal kangge kula muga wedalipun paringke saged kula ginakaken kanthi sae-saenipun munggah wonten manfaat lan fadilah. Allahumma monggo pinanggih dalu menika krana sedangu sondalu pinanggih wonten ing pengaosan walimatul ngurus dalu menika kita syukuri kanthi izinipun Allah Subhanahu wa taala waget pinanggih kanthi boten pambengan satunggal punapa syukur kadherekaken kanthi kalimat tahmid bilisan alhamdulillah ya rabbil alamin. Kanthi syukur kita niki nikmat-nikmatipun tambah kalih Allah Subhanahu wa taala. Shalawat ugi salam kunjuk ngayulandaran Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang muga benjang kita niki kagolong ewone bakal jutane menungsa sing benjang do pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi. Pengin mboten, Mbak? Pengin mboten, Bu? Dan iki muga kanthi pengajap lenggah wonten kesempatan menika mboten tinalumpen utawi utusan keluarga ageng saking tlatah pundi? Kutaringin nggih. Nggih saking keluarga ageng Ibu Suminah. Muga-muga dadosaken berkah pinarak lenggah diati niati ibadah. Allahumma lo kanthi wason selawat mugi-mugi kita jurutan sapi kanthi syafaat wonten yaumul kiamat insya krana nek wong sedah lima selawat insyaallah benjang dhewe kanthi syafaat krana syarate kudu sregep maca selawat esuk sore awan bengi ora bosen bosen nek kurang selawat urip kurang nek ya ora sing tua ya ora sing nom ora lanang ora wetan ora elor ora ngisor ora gede ora cilik. Matur cilik kok seru temen jenengan. Mirsani kula terus minyak jenengan. Mun saya bebus sing pirsa kula ben ngrasani, Pak. Oh kula lagi mlampah saking mriko-mriko terus iya wong cilik sama mau. Ora usah dirasani. Ah. Kula ya kerasan jenengan matur kula mireng kok. Lagi mlaku wong cilik. Ora usah dibahas. Kira nggih. Nyong ya perasaan wong nyong duwe rasa. Cilik wonge sing penting gedhe. Weh. Barange. Ya manfaate, Bro, kok barange. Muga-muga dadi manfaat alhamdulillah. Manfaat donya lan mula dibiasano sing nom-nom ya ahli maos salat diajak wong ajak wong nom seniku ya kudu ana carane nggih napa nggih. Nganggo lagu ya sing gaul wong nom nggih mboten. Diajak
Biasakanlah baca sholawat Nabi, biasakanlah setiap baik hari, agar akhirat dapat syafaat dari Nabi kita Muhammad. Jolalilali olah-olah namanya gua yu ting ting. Yo jawabannya moco sholawat. Yalah parakan balani olah-olah semuanya olah-olah bodoh. Biasakanlah baca sholawat Nabi, biasakanlah setiap hari, agar akhirat dapat syafaat dari Nabi kita Muhammad. Jolalilali Mojo sholawat, Jolalilali mojo sholawat. Hidup di dunia hanyalah sementara, takkan selamanya. Insyaallah iling alhamdulillah. Allahumma amin ya robbal. Muga berkah dunyane ya berkah akhirate. Pikantos syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula kula mboten bosen-bosen ngajak menjenengan dadi wasi golongan sing bejo. Nek kurang sholawat uripe ya kurang nih. Nggo dapatlah bareng. Amarga kurang sholawat. Jenengan nyaut. Kinten-kinten boten saged sementing mengah. Kan ketone pinter. Ngoten nggih. Amarga kurang sholawat. Yo dilagu masa mak. Nang kuping nyengkal mak. Fals. Nek dilagu kan kepenak nggih. Mau kula mireng mas kula dilagu ya kepenak. Maca sholawat dilagu nggih sae nggih. Wong adan temu sing mriku nggih dilagu nggih. Dilagu mboten nek adan mriku, Pak. Yo lagu adan adane apik. Kula nate pas liwat agi adan. Allahu akbar, Allahu akbar. Kayak suarane selamat. Apa ana selamat ngene? Mboten nggih. Oh tuan rumah. Ngapunten Pak Slamet, ora apa-apa contoh apik. Kowe nyontoni mantune Slamet. Alhamdulillah. Allahumma bikanto berkah insya dilagu masa adan ora dilagu mamane mantune adan. Allahu Akbar. Wala arif. Ya simpan mangkat sapa? Hayalah sholat. Mertuane mangkat. Bener arif. Ya sungguh kok jadi semangat. Alhamdulillah. Ya coba dia dilagu rip. Nah, akhirnya Arif dilagu barang dilagu koplo. Hayya 'ala sholat. Hayya 'ala sholat. Arif rusak. Ya sungguh jadi berkah. Alhamdulillah. Pun kok kersane mboten ngantuk nggih. Semangat. Amarga kurang sholawat, uripe bakal kurang nikmat, kembang kejekur maksiat, uripe dadi tersesat. Sing tak jaluk ning koncoku, ayo padha ngakehno sholawatmu supaya tentrem atimu. Selamat dunya, selamat akhiratmu. Jawab. Sholawat, ayo sholawat. Allahumma Gusti Allah wae sholawat. Sholawat, ayo sholawat. Malaikat wae
solawat Sapa wonge sregep solawat uripe bakal nikmat selamat dunya selamat akhirat NKRI harga mati solawat sampai mati taubat sebelum mati Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kanthi kita semua selawat gone dalu niki muga benjabi kanthi syafaat wonten yaumul kiamat saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Esuk sore awan bengi ya mau salat mboten kumudu sing angel, cekap sing gampil basa kali kula gampang-gampang. Nggih, cukup sing gampang wis ora apa-apa lah. Nek karo wong cilik kok basa temen. Sing penting jenengan pun nyaut nggih panggih berkah. Allahumma kembali ke pengajian laptop. Emangnya gua dukul. Dalu niki kita pilenggah dipun suni donga kali panjenengan bahwa selamat dalam keluarga ingkang lebih handal bakat ingkang putra Mas Bagus Arif kali Mbak Vita. Muga-muga jodoh pindah alhamdulillah. Wong jenenge jodoh sing ngatur Allah Subhanahu. Jodoh gampang-gampang angel-angel gang. Wong niku sing ngatur Gusti. Bisa ana wong wetan oleh wong elon oleh wong. Kadang ana sing lanang gede sing wadon. Kebalikane sing wadon gede sing lanang. Ngerti ya kayaknya ora mangkat yakin. Suwe-suwe katine lara temenan. Jile wong jodoh, nggih napa nggih? Lho nek dipikir ora jodoh. Lho Mas Arif mriko Kotaringin nggih napa nggih? Lho iso dugune mriki pundi? Parakan. Apa? Krana jodhone teng mriki. Nggih napa nggih? Sing ngatur Gusti. Lah nek dipikir nalar, Arif langkane mau pirang-pirang wadonan. Apa langkane ora payu lah. Nang Kotaringin ora payu kabita gelem. Lho niku sing ngatur Gusti. Rezeki jodoh patihake Allah Subhanahu titah musawantah monami jatah palilah saing Gusti Kang Maha Murah kita lamun manembah muga-muga diparing istiqomah alhamdulillah. Allahumma jodoh sepindah pikantuk berkah keturunan muga ya sholih lan keluarga sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal pintar pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Lah niki sejenis jodoh awalnya adalah cinta. Ada cinta, ada rindu. Mas Arif cinta sama Mbak Vita. Yang namanya orang cinta kasmaran selalu terbayang pengen ketemu, betul? Senyawang-nyawangi wong kasmaran katonan ya Arif ya. Nang Kotaringin nyawang plafon Vita nang dhuwure. Nyawang pager Vita nemplok. Nyawang blumbang Vita nang blumbang. Nyawang wedhus ya keton pihala ngalamat Vita badakna wedhus. Jenenge wong kasmaran napa sing disawang ya kelingan nggih napa nggih. Nganti ora merem turu Mas Arif nang Padon Lawang. Malam ini ku tak dapat tidur wajahmu menggoda selalu. Vita. Nganti ora mikir mangan ngombe. Krono kangen urung ketemu gila banggi. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Karena sama-sama cinta Vita pun langsung jawab lewat WA. Aku pun begitu tak lelap tidurku wajahmu menggoda selalu. Sekang parakan. Loh, waktu niku krana sama-sama cinta klik di hati alhamdulillah. Muga-muga jodoh sepindah Allahumma. Tidak ada wanita lain selain Mbak Vita, gak ada pria lain selain Mas Arif, betul? Engkaulah Arjunaku, engkaulah Sri Kandiku. Iya, cie. Saya mau tanya dulu sama Mas Arif, Anda nikah sama Mbak Vita karena apa?
Iya, sayangnya karena apa? Iya, Arif bingung. Apa karena wajahnya? Iya, betul 100 karena Allah. Lho nek ming krono nyawang rai, nyawang wajah jenenge rai Mas Arif suwe-suwe ya malih. Sika yo moblong barang tua kempong. Alah. Mulane wong wadon pada kemayu, eling atuamu wis kembang barat ora? Kudunya sing ngomong kae ge. Gila mangke. Lah nuwun sewu Pak, wong wadon tua kuwi Pak, ibarate ngoten. Wong wadon kuwi ibarate kaya Quran sewek, paham? Diwaca angel dibuang dosa. Lah, bingungi kakine. Diwaca angel dibuang dosa pating pretot. Mulai di rumah baik gila ya. Wong anane lho sewek kaya kuwi ya. Ala tetep harmonis. Mulane ana mawaddah warahmah, kasih sayang ya selalu. Insyaallah rumah tanggane langsung. Rumah tanggane langgeng. Alhamdulillah dikandori dari Allah Subhanahu. Jadi tidak cuma nyawang raine, mau nyawang raine bakal napa? Bakal kapitunan. Mengko sedang usaha malih tuwa. Gila bangke. Jadi aja nyawang rupa, nyawang rasa, nyawang raga. Ya rasa suwe-suwe ya malih. Boleh kakine ngomong, aku nana rupane selena rasane. Lah, anu wis sewek. Apa ya Ki? Rasane wis beda. Aja nyawang rasa, nyawang rupa. Bakal kapitunan, ora bakal langsung. Gila mangke, rumah tangga ora jangka lancar. Ora usah protes rika sekarang penyong. Palancar langsung sekarang penyong. Ora terima rika ceramah dewek. Alhamdulillah. Insyaallah bikantori dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan itu insyaallah karena Allah insyaallah akan jadi berkah. Setelah qabil tuh nikah, Mas Arif sekarang memandang Mbak Vita sudah jadi ibadah Mas Arif. Makanya saya mau minta dulu Mbak Vita duduknya jangan begitu, tangannya dimasukkan ke tangan Mas Arif. Iya gitu tahu lah. Aku jenenge pengantin anyar, nek kayak mau pengantin bodol. Loh nyenggolin Mbak Vita niku napa nilainya pun beda. Setiap nyenggol niku nilai 10. Alhamdulillah. Tuh nyenggol bathuk wis ganjaran, ngemek irung ganjaran, ngemek pipi ganjaran, ngemek. Ya sekarang Arif. Ngemek apa baik kan lah ya. Terserah Mas Arif mau pegang yang mana. Jadi kalau tadinya kan jangan pegang dulu. Sekarang ya mau pegang mana lah boleh ditawani. Alhamdulillah. Insyaallah jadi berkah barokah. Allahumma cintanya karena Allah. Cinta karena Allah diikat dengan tali yang namanya nikah. Nikah cara bahasane paraan apa Pak? Apa? Bojo. Bapak-bapak, ibu-ibu sudah paham? Nikah adalah bojo. Pengatas nggih. Nikah adalah ya wis paham. Nikah niku ya nikah pun bahasa gambange mawon ngoten Pak Kiai. Nikah niku cara bahasane kula gamane ngoten maknane bundelan. Jadi Mas Arif Mbak Vita dibundeli supayane ora udar. Ora usah protes. Semuanya gelis bubar. Dibundeli supayane ora ucul ya. Bundelane kuat bejong isap pinanggih dunya pinanggih swarga. Alhamdulillah. Allahumma niku bundelane kuat nikah. Dan mriku yang pertama hurufnya nun Mas Arif. Nun di situ maknanya adalah nikmat. Setelah nikah nikmat Arif. Iya, belum tahu dia. Makanya jadi pengantin seneng banget Mas Arif. Seneng. Mas Arif ngomong pancen seneng dadi pengantin ambune wangi ngungkuli duren sing buri malah ngomong peceren ya asal gurine en ya paling ora ya permen aja peceren loh barani pancen seneng dadi pengantin ambune wangi ngungkuli duren
sing wadon ayu, sing wadon ayu dandanane keren dandanane, sing lanang nyawang, sing lanang nyawang ora leres. Sayyidina Muhammad. Allahumma barang wis seneng Mas Arif ngomong maning undangane, undangane ora bubar, ora bubar rasa ati, rasa ati wis ora delom maneh padha mlebu ora mung kamare dhewek ka protes wong iki slamet bera rubes kok. Alhamdulillah. Ya sing penting aja lali Kang Maha Akbar. Iya sing penting aja lali Kang Maha Akbar. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa maulana Muhammad. adada bi'anillahi sholatan daimatan bidawami berbilahi sholatan daimatan bidawami berbilahi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma Lah ini senengnya orang main lagi anyari jadi bisa menjaga suasana kebaruan Mas Arif. Kalau lagi barunya ya otomatis yang namanya anyar, betul. Betul. Silai barang anyar mesti ese anyar. Barang anyar ese apik. Orang anak alani belas pocok rambut tekan pocok jem. Rai bagaikan bulan purnama. Iya. Yeah. Rambut hitam melebihi arang. Wajah tanpa kuku ibarat langit tidak berbintang. Pokoknya selalu membela, betul? Pelakune, jan sarung pamane ditabuhi karo terbang, kedinggring mlebu sentong. Kedinggring mlebu sentong. Apa? Mlakune mau nyardu luwe lemek gila bang nggih. Kesandung sithik, hati-hati ya. Jajal ibune Bu. Bu, jenengan nek undang bapake napa? Ramane ala, bapane ramane seorang zaman. Nanti pulang dari pengawasan iki Bu, ganti manggilnya ayah. Ya, jajal Bu, ayo 1 2. Kaku. Bu, mungkin nyom tiga begini menjadi sae, insyaallah jadi berkah. Allahumma. Lu ngerti walaupun hanya sekedar panggilan, tapi nek panggilan iku kok umpamane kok jujur. Umpamane bojone ireng lareng ngene ngomong. Mesti jengkel, gila Bang nggih. Lho, panggilan itu ya perlu dengan apa? Yang santun, betul? Ngoten niku dupeh bojone ireng ngundangi lah. Lareng alatul ireng ana. Ya jelas jengkel lah. Lareng alatur irana ngalamat kayak jaluk sakinah ala wani jitakan paling-paling ketemune sakinem gila bang lompong getegane pun boten sae gila Bu mulane saling mula kuncinya rumah tangga bahagia apa Mas Arif wasiruh unnabil ma'ruf dari kata rofa yang berarti apa saling memahami saling pengertian goyop rukun ayem tenang tentrem apik ora sa protes rika wong sing ceramah nyong ya oke ditutna bae sing penting gelis bubar sakit alhamdulillah insyaallah pikantuk ridane Allah subhanahu sing lanang yo ngerti sing wadon yo ngerti sing lanang saling pengertian cara bahasane nggen kula mong tinemong Mas Arif ta yang ngomong Mbak Pita yang ngomong Mas Arif anggere esuk Mas Arif dibopong digendong
karo dikutang tak gawuk-gawuk gambrong Mas Arif lebu senrong tak wehi sarung bolong atine bom. Jadi seorang wanita bisa membuat suami senang. Bu, ibu, dalem pak, ngoten kok dalem tok. Ibu, mesrane. Kalau bapaknya nggih ngoten, Allah nganti kepesing. Bu, saya nggih Bu nggih, kalau wong lanang lembah mana? Insyaallah niku sing diwacani zaujatun sholihah. Alhamdulillah. Insyaallah dadi berkah, krono rezekine tambah, krono wong wadon niku lembah manah diperintah orang bantah, senajan gawean kathah lungkrah sayah ora genah-genah, nggih. Tapi wong Islam sing manah insyaallah iso bijong pikantuk jannah. Alhamdulillah. Allahumma. Wong gampang-gampang wong swarga niku jane jebulane wong wadon, Bu. Bu. Ibu. Niki tak aturi pirsa nggih, ibu-ibu sing rawuh, pengantin-pengantin lawas. Nggih. Gampang-gampang wong buswal kan iku jebulane wong wadon, paham? Asal wong wadon kok salate temen, puasane temen, ngabekti karo wong lanang, wong wadon kok sedo, swarga menunggu. Alhamdulillah. Kenapa kakek wong wadon nang neraka? Mikir kaci kiri ka. Ayo junjung gejot nasisan. Bu, mergane siji wong wadon ora gelem syukur karo wong lanang. Naudzubillah min. Syukur Bu, diwehi akeh ya matur, diwehi sithik. Alah. Wingi wehi 100.000 matur nuwun nemen, wehi 50.000 ceramah. Gila Bang nggih. Pak, nyentok ngomong rikan jegong, akhirnya mari jegong. Ini untuk ngomong ramai sikit do cek oleh apa jajali kami mikir enggaknya segala cek atau maring pasar kalau oleh apa kau jangan oleh bangun mau beras sikit yang orang pada usah jangan pada larang kabel aku cuma rasa sobat pengen baca long lalu sebeli pada mata kan baru iya ketalang moni angel mandek moni baranana lerenit esuk moni awan moni sore moni enang dapur moni enang sumur moni enang kasur moni ya muga moni sing sae nggih Bu nggih karo wong lanang. Alhamdulillah. Omong saomong lho krana apa? Lidah itu tidak bertu sangat tajam, betul? Betul? Lidah itu sangat tajam, tajamnya lebih dari pedang. Bicaralah macam-macam, asal jangan nyakitin orang. Karena dari omongan bisa menimbulkan ributan. Karena dari omongan bisa menimbulkan ributan. Lidah senjata utama bagi keselamatan Anda. Bu, lo mula ngatir iso jaga lisane, iso syukur karo wong lanang ahli swarga. Allahumma. Jadi jenengan terima diwehi ditampani ora diwehi. Pengumuman pengantin lawas. Nggih, saya mono karuane Mbak Vita niku sing trima diwehi yakine ora yakine, malah Mbak Vita ora diwehi gelem tawang. Sing pengantin lawas tau tawa. Nganti kepengin. Padahal Bu, wong wadon gelem tawa karo wong lanang, pengumuman jempreng kupinge. Wong wadon gelem tawa karo ngalbu niku ganjare bareng karo wong sedekah mas sekilo. Allahumma. Pengen sedekah mas sekilo? Pengen mboten Bu? Syaratnya tawa. Wong gampang-gampang mapan sarip Pak, banding kresakaken mboten. Iya, kayak kowe tok sekilo. Paling gampang wadon mulane gampang-gampang mlebu swarga wong wadon mulane yo nggene teng usul Pak Kades nyopeng dadi wong wadon. Kira Bang nggih. Lah wong gampang mlebu swarga bareng topike iki nggene dadi wong wadon ya mriayu ya Pak Kades ya. Siapa ngomong kayak tesi tok balang. Kayak tesi. Muga-muga dadi berkah. Alhamdulillah. Ngoten nggih Bu nggih. Sae insyaallah pengendikane sae lembah manah dadi berkah. Pundi-pundi pamit kali garwa nggih Bu nggih. Omong-omong alus.
utawa wedang Pak badhe ngersake unjukan nika wonten meja wonten. Badhe ngersake sing napa? Wonten teh, wonten pokari, wonten Sprite, wonten lasegan. Badhe sing napa Pak? Kantun milih piyambak aja Pak. Kemana jangan meja. Mangane nggih nyeduk. Mejanya ger mangkat. Wonten sing kados niku Pak? Kathah. Oh, berarti nggen kula bibite saking mriki Pak Kades. Walah, ya moga-moga panjenengan waras nggih. Bu. Bu, ampun ngoten nggih, sing sopan, kepenak lembah manah. Alhamdulillah. Bapak Guntur ngadang arep lawang. Setengah rolas persiapan, dandan, luluran, maskaran, pakai eyeshadow, pakai blush on, pakai lipstick, alisnya digawe kayak setang sepeda motor, semprot Rexona, ambune wak. Begitu pulang, assalamualaikum, waalaikumsalam, bapak indahnya, aduh hai, ya jalengane Bali selombrah selambre, ambune apa, tambah kutang poting kelawer, ada, kayak kalkul, bu, ramane banyak bang ya sepet, gila bang mapan sari dandan bu. Naik panapan sari dandan aja malah panapan sari pirang balas diblonyoh karo hembodi malah remason. Alah, sing lanang nyepat panas. Wis blonyoh remason tambah raine PPU. Alah, aku ditambal koyok masyaallah. Lah ramane pan ngambuk sisih mendi. Lah, kakek Karto. Ngalamat. Kaya kowe kan jaluk sakinah gayune. Ya atuh Bu, ngoten niku berkah ngoten nggih Bu nggih. Sae Allahumma ngoten niku lho omong-omong lembah manah. Insyaallah dadine berkah. Allahumma rukun nggih. Mong tinemong silanang karo sing wadon, ya mantu karo mertua, mertua karo mantu, duwe mantu anyar ya mestine seneng nggih. Jenenge mantu anyar ora ana alane Mas Arif. Esuk-esuk umpamane ka agi jegongan diundang karo mertuane Mas Arif dalem Pak kene jegong nyontok ngomong Mas Arif akhirnya nyepak jegong Mas Arif dalem Pak iya wong Mas Arif mun kesel nggih mandan jam pira Mas Arif jam 11 oh 11 seprapat mun kesel nggih Pak nggih dereng pengantene boleh beli mlirik kok semoga berkah Allahumma Mas Arif dalem Pak senang kene bebas bae Rif mangsane medang ya medang nggih Pak akhirnya medang iya wong diperintah masane medang kon medang Rif nggih Pak akhirnya medang monggo kali ngojok lah bapak ki mboten wong kula mboten umal nggih ngono bae Rif nggih matur suwun Alhamdulillah teh pucuk rasanya kok seger Alhamdulillah ya, Allahumma langsung dingin langsung segar istimewa inilah minuman tanpa pacitan masa selama karo macet ora ana lah ngor medang wis nganti bingung kok nggih. Ndang berat parikan kok ya. Pengen medang alhamdulillah. Nggih, nang kene bebas Rip, medang ya medang barang pan mangan jan njogo dhewek. Anggerana nggih, Pak. Anggerana wong ora ana ya ora mangan. Lan dilalah Arif bebas esuk-esuk ora ngerti anjengane mertuane digrewek kabeh alare Arif. Alah kaki selamat karo sarap wis bubar. Tapi dilalah Pak Slamet lha karo mantuwe mandi takoni brike Pak Slamet mantune lah nyus seneng ndek mantu kutaringin brike si doyan mangan. Alah yang ora umban. Ngalamat met. Ora apa-apa lah. Sing penting lah ngono rukun nggih. Allahumma ngoten niku saling terbuka. Allahumma nang ngoten niku iso mbantu kerepotane mertuane. Ngoten Mas Arif nggih, ora nganti diperintah. Mas Arif dalem Pak.
jajal tulung kae maring ngalas wetan nyowi urung maring tiliki temenan Mas Arif langsung celkut nggak warit maring ngalas mangkat arit bali arit alah batine kaki slamet Arif angon ka arit angon wedhus lah bali lemu ya paling ora mangkat arit bali oleh suket Arif mangkat arit bali arit sementing arite ora ilang takoni prigya lase rep tasih foto Pak lase ngadol sapa tasih foto walah wis ora apa-apa lah rep bila jajal nggane kamar tua ora pengertian karo mantu anyar esuk-esuk urung wedang urung sarap arep wis kon manggul glondong nyunggi lumpang bali maring kutaringen takoni prige nang kana anu parakan rep penak apa pendeng lah iya alah ora betah nang parakan rep dilalah mertuane nggih iman alhamdulillah iso bantu kerepotan mertuane nggih nyekeli apa dibantu nggih napa nggih lah temen dilalah kan mertuane senenge nyekeli TV jaluk TV-ne buang walah arep semoga pengertian rukun alhamdulillah ngoten niku nek saling pengertian insyaallah seiring seirama selasi dan seimbang Allahumma untuk berkasih Allah Subhanahu jadi niki wa asiruh nabil ma'ruf dari saling pengertian insyaallah kalau pengertian niki saling menutupi ditutupi kekurangannya aja tidak dalam mrene kun libasulah wa antu libasulah jadi sanjangan go nutupi sing ditutupi napane sing ditutupi kekurangane ya kekurangane mantune ya kekurangane mertuane nggih napa nggih aja mawale mantune ala ditakoni tanggane Pak Slamet priki mantune Allah bocah gede jlug tok mahal ora kok mangan lah akeh lah ngalamat yakin bali gasik temenan ya ditutupi lah ya lumayan duwe mantu siji kenanggo opet-opet sarang nggen kula opet-opet salam niki napa sami nggih nggo opet-opet nggo bantu-bantu maksudnya apa rika nggo bantu-bantu main enteng gaweane wong tua alhamdulillah ya selalu mangyalah mantu siji ya mempisan maraya paha lu anu gunanya nggih alhamdulillah pengertian tapi kan peranane wis ngerti derek ngoten niku wong tua garik ngetutna alhamdulillah sing penting pada rukune bocah loro angger ana masalah apa-apa kalau sing wadon ora usah pada rebutan bener rebutan salah nggih nek rebutan bener akhirnya salah nek rebutan salah bisa jadi bener ngoten aja kembrungsung nang njaba langsung gak mlebu kamar aja gembluduk malahan ide apa umpamane Kak Mas Arif bali ora bali nginep nang ngene sapa ya ngomong terus terang umpamane bali assalamualaikum waalaikumsalam aduh dek aku njaluk ngapura aku mau bengi ora bali ngindek nang gone rondo ya terus terang Mbak Vita ya ora apa-apa malah nyauri aduh masih aku ora apa-apa kurang nopo tak aturi ngindep karo wedhus Jawa wong dah jujur dadi atine bom senajan sakit karena jujur insyaallah temriku diterima dengan lapang dada alhamdulillah insya Allah lah ngoten niku dadi napa saling menutupi siji lan sijine insyaallah kekurangannya iso dilengkapi dadi sae alhamdulillah karena apa orang anak sempurnane kabeh anak kurangi nah yang namanya membangun rumah tangga ada 3 fase fasenya yang pertama adalah fase romantis kalau masih romantis semua serba indah orang anak ala leblas gila bang nggih ngoten niku anane api ketok masak kasinen ora apa-apa Dik wong jenenge wong ya anak kelalene asin ora apa-apa malah enak ora asinnya lah ya ora apa-apa Dik menawa uyah kaken ya mari darah tinggi pokoknya orang anak alami wong anu anyar tapi jajal Allah wis selawas ka jajal enten jajal boleh gua kata saji asin celap biwe jangan campur opil apa ya tenan terus lah gara-gara opil bisa wong ngadon 3 dina ora kena takon ya yu wong wedok gawe stomblok malah gang opil barang ya 5 orang ngerti anu bocah rewel tok stok itu aku ya maning lha ora ngerti lho ngene ora ngerti balik kasih ora apa lha wong dalem wong sewa ora gila Bu gila mangke wong wadon kegaweane kadang ibu nggih ya asah-asah umbar segresik umah momong bocah olah kadang nggih
asah asah umbah umbah resik-resik umah momong bocah olah. Tapi ganjarannya tambah Bu. Nek ganjarannya tambah kira-kira bunga apa susah Bu? Nek ganjarannya tambah bunga apa susah? Bunga apa susah? Lah nek gawane kathah bunga apa susah? Bu, nek gawane kathah bunga apa susah? Bunga buat apa susah? Betul? Buat apa susah? Buat apa susah? Susah itu tak. Tepuk tangan anak-anak. Ini anak paut ya. Bu, udune bunga. Wong ganjarane tam asah-asah ganjaran umbah-umbah ganjaran resik-resik umah ganjaran momong bocah ganjaran olah-olah ganjaran kudune bunga Bu wong ganjarane tam pun kesane jenengan bunga jenengan nyaut ganjaran di lagu Bu ganjaran di lagu-lagune ngoten Bu ganjaran monggo Ibu Bu. Inilah paduan suara ibu-ibu paraan. Ayo sekali lagi Bu, kula sing ngitung jenengan ganjaran nggih. Mengke disolawati berkah Allahumma. Asah-asah ganjaran umbah-umbah ganjaran resik-resik umah ganjaran momong bocah ganjaran Salatullah salamullah ala Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil baladi ya Allah. Ya ora ming ibu-ibu sing ganjarane tambah ya bapak-bapak kalau wis diikat karo tali nikah insyaallah dadi berkah Allahumma. Mula monggo bapak-bapak tak aturi monggo ganjaran sarang-sarang nggih. Nggih, monggo nyambut gawe. Boleh suwantene bapak-bapak ora kalah karo jenengan. Coba nyambut gawe. Bali nyambut gawe. Leyeh-leyeh nang lincah. Sore ana dan Isa jamaah Isa. Bali ngeloni anak. Ngeloni kasik temen mali bojo putu lah saran ndek bojo ngeloni sampeyan mikir ngeloni putu ganjaran salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil baladi ya Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Lah muga-muga niki ibu-ibu sing rawuh dalu menika iso dadi jauh-jauh saleh karo wong lanang iso lembah manah insyaallah tapi kanggo berkah sing Gusti Kang Maha Murah Allahumma. Krana wong sing bakal pikantuk kebahagiaan arep siji wa qalban syakiran wong sing adol sing ahli syukur Allahumma. Krana ahli syukur insyaallah rezekine semulur anak bojo gampang diatur alhamdulillah. Ulane ayu do syukur nggih Bu nggih. Duwe duit ya ora apa-apa, ora duwe duit ya ora apa-apa. Ora pada protes karo wong lanang. Sabar nggih. Anane semending bareng ora duit ya memane kan nang kono anane beras ya beras diliwet tok beras tok. Lah ngono lamuan ngono ora duwite Pak. Anane segak ya ora apa-apa. Mengko ditutulu ya. Sabar. Wong nasike anane kaya kiye esuk mbok ana maning alhamdulillah.
Sing lanang paling dagang rugi aja dipaido Bu, malah ya dibombongi Pak. Jenenge wong dagang ya ana rugi ana tuna Pak. Bareng segitu ora apa-apa mbok esuk badhe aja malah begitu bali. Wong lanang pengung. Iki lek ora tayang sing mangkat. Wadon kaya kowe modele lah jol nasapi bae manak. Bu, lembah manah nggih insyaallah berkah zaujatun sholihah. Allahumma ngoten Bu. Insyaallah dadi kanthi hidayah sing Allah Subhanahu atine sabar. Karena apa? Lah niki Mas Arif ade saka Kotaring mriki ibaratno Mas Arif saka kono nggawa pacul nanggene tuku sawah Rip. Mengko sawahe dipaculi ya. Wong sawah-sawahe dhewek, dipacul dhewek, sekepenake dhewek, asal sawah-sawahe dhewek ya. Kan dipacul esuk kena, pacul awan kena, pacul sore kena, pacul karo mundur ya kena. Wong paculane sawah dhewek. Asal jangan aja sawah batiri. Sawah-sawahe dhewek dipacul dhewek sekepenake dhewek seboyahe dhewek Rip. Kesel ya leren. Jadi insyaallah dadi berkah. Alhamdulillah bercocok tanam. Mudah tukulane apik. Nek arep macul ya napa ndonga ngoten nggih. Nggih. Pilih minimal ya sholawat. Minimal sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala ngemek bathuk plek cekel diuser-user. Sayyidina wa maulana Muhammadin ngemek irung petrot. Ada nama ilmi lahi sholatan ngemek pipi cewek. Daimatan bidawami mulkilahi ngemek skarpe ya daripada kesuwen malah dikasih ora sabar ya gimana Mas Arif malah dikasih ora sabar berkah alhamdulillah. Jadi ini ada pesan dari sponsor Bapak nanti malam di Parakan akan ada liga turnamen Parakan Cup melawan Kotaringin pertandingan tanpa wasit, tanpa penonton 12 pas. Betul? Umumnya sering kanan di belakang Arif lalu dia belakang tiga tapi dia jos langsung Pak selamat metu gol ale gol ale Bu selamat metu Garuda. Ya muga-muga dadi hidayah alhamdulillah ngoten niku iso didongane piyantun kathah dadi hadiah Fatihah muga-muga rezekine tambah jenengan siki disuni donga mangke nyuwun dongane manten anyar dongane manten anyar lagi mandi Pak kaya dene wonten Kondur Haji disuni mula anggaran pengajian manten rawuh dongane lagi manjur ora usah protes dongane mantep sekarang pinyong insyaallah dongane ijabah alhamdulillah. Donga manten anyar iku lagi mandi kaya wong kang tembe padha kundur haji. Donga manten anyar iku lagi mandi kaya wong kang tembe padha kundur haji. Sholli wa sallim iman alamana sholli wa sallim iman alamana wa ali wal asa imam qad wahada wal as'ad imam qad wahada. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mulane zaman zamanku kuna berarti aku urung anak. Iya mulane nyong aku cilik. Ngenyek maning rika. Mesem pendem. Dadi anu ngenyek. Gila bang zamanku, nah aku urung zamanku nak anak pengantin benjaluk itu, gue
Ki tolong nyong bocah didoni alah. Kuna salah kaprah. Kok jaluk dongane malah jaluk idune langgene riake metu. Dongane agi mandi. Lah kadang-kadang sane Pak. Nggih napa nggih? Mulane aja napa wong kuna jebulane wong kuna donane ya mandi-mandi Pak. Nggih napa nggih? Kalau wong kuna ahli prihatin, ahli riyadhah. Alhamdulillah. Allahumma zaman kuna, zamane para wali. Lho wong wali ngoten niku lho termasuk gawe perlambang. Nggih napa nggih? Itu digaweno contoh ana termasuk kembang. Nggih napa nggih godhong-godhong kembang, kembange warna-warna. Mula to mriku ana umpamane ana manten digaweno kembang kantil, kembang kenongo, kembang mawar. Mawar niku maksude mawarna-warna. Kenongo, kenongono kenong ngene. Sing penting kantil. Kantil kali Gusti Allah. Dadi mawar-mawar kenongono kenong ngene. Mulane digaweno napa? Termasuk sarana ana tembang, tembung lan lambang. Tembang-tembange ya warna-warna. Nggih napa nggih? Ana tembang kinandi, ana tembang pucung, ana tembang dangdut. Allah. Selamat. Dangdut. Aire mertuane. Dangdut. Alah. Ngalamat rep. Sing sabar ya rep. Nanane mertua kaya kuwe. Alah. Ya moga-moga pada pengertian alhamdulillah. Kembangin nonton pernah lu termasuk wali gawe tembang ora asal gawe. Gini apa nggih? Lu gawe tembang turi putih. Turi putih bakal ditutupi mori putih. Men pindho napa sadar kula iki bakal kundur dengan sini Allah Subhanahu wa taala. Digawe napa sarana termasuk lambang wayang owah-owahaning tiyang. Wayang wajibe padha sembayang. Gini apa nggih? Lu gawe napa musik alat men iso gathuk. Gawe napa musik termasuk napa kenong. Gini apa nggih? Nongeningen nong dandang. Iya. Iki maksudnya kayak kenong ini kenong ono kenong ini kenong ono kenong ini kenong ono ndang iling kang maha agung. Iki maksud ke musike. Kenong ini kenong ono kenong ini kenong ono ini kenong ono ndang iling kang maha agung. Malah dandang gualah junjung sikil. Yang alamat dandangkung ndang iling maha agung. Lah niki manembah pasrah padha so inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sak temene salatku ibadah ora matiku kagone Allah Subhanahu pasrah manembah lillah insyaallah uripe barokah Allahumma amin. Allahumma mula wong Jawa seneng nembang pantes dia wong disarani karo tembang, weruh apa-apa nembang, weruh lintang ya nembang. Yen ning tawang ana lintang sahayu aku kelingan sliramu. Weruh lintang, weruh walang ben nembang. Walang kekek mencrok nang sarung. Oh wis bengkek ngajine urung rampung. Weruh gedhog ben nembang, gedhog asale saka tela. Wong ngantuk iku tambane apa? Gedhog asale saka tela. Ngaji ngantuk ora entuk apa-apa. Ojo ngantuk Pak, ojo ngantuk mundak mengko dadi salah tampa. Wong ngantuk salah tampa Pak, diwulang genah karo kiai ini. Kul wallah ahad, krungune kumpulan dina ahad. Aja ngantuk mereka, keliru. Gila mangke, jangan supaya orang ngantuk dongane saged mboten? Dereng saged, nggo dapalaken niki mangke sing ngantuk insyaallah tangi. Go, mangke dongane praktekaken nggih. Go, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma suduk. Jajal praktek. Ana wong ngantuk Allahumma suduk. Ora suluk jerukna. Tangi ora sida ngantuk. Alhamdulillah.
Lah ngoten niku. Dadi nganggo lambang nganggo tembang. Lambange werna-werna. Lah termasuk niku wayang niku wau iso napa? Mbekta owah-owaning tiyang wajibe padha sembayang. Insyaallah kalau sembayang niki ditinggalno insyaallah bakal do pikantuk itu. Alhamdulillah. Allahumma sangso dangu sangso dalu sangso saya sangso yo ngantuk. Lang yang gandaning pos pita gara wis gara bubar ora urusan gara-gara jaman samene kula bali sisa sedherek aja padha lunga kula bali ceca menggah kula jengatika padha pikantuk Ridho Gusti Kang Maha Kuwasa sing padha lunga titenono nek bar Senin mesti Selasa. Lah apa yang salah? Mboten nggih. Gara-gara jaman jaman gara-gara kang padha duraka kadang ora gawe dosa ora padha krasa. Nggih napa nggih? Lha wong saniki jaman wis jaman tuwa bocah biyen beda karo bocah siki ya beda karo bocah biyen. Nggih napa nggih? Bocah biyen beda karo bocah siki angger bocah biyen siki wis tuwa. Jadi kan guyu salah apa? Monggo kula jenengan sing urip ning alam donya padha gawe ilmu sing utama menggah iso padha syukur marang Gusti Kang Maha Luhur menggah rezeki iso bali semulur anak bojo gampang diatur. Alhamdulillah. Allahumma menggali nambah bangun bologe iso padha pikantuk Ridho Gusti Kang Maha Kuwasa bali griya iso tumanja iso dadi tentrem keluarga karena apa padha pangeran siji lan sijine padha murih Ridho Gusti Kang Maha Kuwasa. Alhamdulillah. Allahumma mula gara-gara dipeno aja padha lu gara-gara dados sifat pangeran sing ngantuk turu nggih mboten napa-napa nggih monggo sari mawon monggo nggih mengke jenengan turu kabeh nyong ngomong dewek kaya wong sing ngomong gemblung sapa pisan kala ketemu wong gemblung ana wong gemblung kadirungokna berarti sing dirungokna ya luwih Kang wis nyipta gemelaring bumi langit alot temen bali moni ya wong ngene medhong-medhong nyaut nggih uga surya meka mendung ya kowe katon urip lah ampleng jingkleng mandeng yo ya isin lah isen-isening jagat kang supaya menungso gelem suka syukur marang Gusti Kang Maha Luhur. Allahumma monggo donga sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alni syakura waj'alni sabura waj'alni nura waj'alni min ibadika sholihin waj'alni min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-muttaqin. Sareng bismillahirrahmanirrahim. Pun rampung
Cerdas Pak Kades. Wargane jenengan yakin cerdas-cerdas, tinggal ngombe rampung lah. Yes, muga-muga. Pun sami apal nggih? Nggih, pun rampung Kak. Alhamdulillah, rampung napa bingung? Nggih, mboten napa-napa. Sing penting pun maos nggih, insyaallah dadi hidayah. Alhamdulillah. Lah kejawi kok atine syukur lesan napa? Walisan dzakirul lesan dikir kali Gusti. Lah utama dikir termasuk waus padha maos tahlil. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sareng. Ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kula cingan dika sing ora mung dalem menika padha ndike marang Gusti ora muda mondar mandir nurtene sreping apa rupa kuwatir bakal ngadhep kalih mungkar nangkir. Kula dalem sing padha ora dalem ayo padha tobat. Eling kalih Gusti. Eling ana kula jenengan niki mung titah sawantah menawi jatah sing Gusti Kang Maha Murah. Muga-muga manambah ibadah aja nganti napa wegah muga do istiqomah. Alhamdulillah. Besok sapa sing nek ana dan kodho gegancan besok bakal mencolong padang raine kaya lintang. Alhamdulillah. Malaikat takon menungso. Oh, bukan nudu menungso. Panjenengan menungso pundi? Araan malaikat. Oke sapa do mencolong padang raine kaya ngono apa ngamalu nek wonten ing bumi paraan menungso ngaten malaikat. Sakjane kula jawab kula bari ngunjuk riyen. Lah ora oleh lho. Enggak kali ngunjuk nggih. Bismillah. Alhamdulillah. Ngaten malaikat. Nalika kula wonten ing bumi paraan kula mireng adan kula gegancangan lagi nyambut gawe gawean kula tilar kula gegancan ngoyok adan malaikat. Iso mencolong padang kaya ngono mergo ana adan padang ngoyok ana adan padang ngoyok besok mencolong padang kaya lintang. Kepengin apa mboten? Kepengin apa mboten? Kawit nginjang ayo ana adan padang ngoyok gaweane tilar. Ya wis kenalah tinggal. Nek perlu buang. Lagi nyaponi sabune ana adzan Allah Akbar lagi macul pajule lagi ngowuh lombok-lomboke lagi gendong bocah-bocahe ana bocah buangi ya lagi jangan-jangane ora sida mangan langsung dileren ayo bareng-bareng tenggone masjid. Alhamdulillah Masjid Rejo. Ngoten niku lho, siki masjid musala pada gedhong magrong-magrong. Ki napa nggih? Lampu listrik pating mencorong, granit kinclong-kinclong sing adohan ngorong-ngorong. Ora krungu sambung corong. Ki napa nggih? Ding kadang nganti sayah ora nana. Berarti kosong melompong. Lah beda kali mbiyen urung ana listrik, anane listrik. Urung ana keramik kinclong, anane plopo bolong. Biyen. Urung ana corong, anane bedhok karo kenthong, tapi kathah rejo. Ki napa nggih? Kentlong tabuh kotong ngerti isih kotong langsung padha mangkat mlebu tabuh bedhuke sedeng isih kotong sedeng akhirnya mlebu bleng suwe-suwe bedhuke ora moni bek pada mlebu. Alhamdulillah nyekel mic kenake adzan. Allahu Akbar Allahu Akbar kenek nom kenek dua beda. Alah
Kali adzan kalau lendotan. Suarane pelo sarwe ngepir. Allahu Akbar. Sing adzan sapa kakine. Kaki sapa kaki sastra. Nganti ngap-ngapan, ora ana penumpang. Lah pujian istighfar nganti entong. Astagfirullahaladzim. Sing nusul ninine. Ki ora bacire. Oh, dom. Lah ki jane masjid sapa nyong karo Rika. Lah ngres nyong ora ana didol. Masa muga-muga dadi rejo. Allahumma ngoten niku mulane niki kula pesen kali Mas Arif nggih pengantin anyar tangine aja kedinginan mertuane. Ya. Dadi tangi dhisik terus adus. Wah, mangkat masjid. Iya. Tangi dhisik mangkat masjid. Masane kedinginan mertuane repot. Iyalah, ngerti dewek lah. Muga-muga dadi berkah. Alhamdulillah. Ngoten niki Mas Arif nggih, ngoten iki muga-muga dadi berkah niki pun jam 12 kirang 12 menit. Kirang prayu nggih. Anggen kula kok tulung kantor muga saged pinang nggih. Paling wonten ing carisan mboten ing gelembang kang mboten sami nggih Pak Bu nggih. Nggih, kapan-kapan angger dundang maning ora dundang ora apa-apa. Nyong ora dundang mrene, ora nggon liyane. Nyong ora bingung Pak Kades. Alhamdulillah. Ron zikir Allahumma tambah tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dan ibu nggih daripada lenggah rono gawe daripada ngrasani tangga maca tasbih. Bu, mamani kala-kala petan ya petan karo maca tasbih. Mun nanti dereng Bu. Mungkin jajal praktek nggih petan karo maca tasbih. Daripada ngrasani tangga alah uripe ora kasabu, ora tenang gila nggih. Ana tangga tuku lemari Rika Meri. Tanggane tuku TV Rika iri, wong jane tanggane tuku parabola Rika tuku paramek. Stres. Gila bang nggih, tanggane tuku koklas lara panas, tanggane tuku gelang melang-melang, tanggane tuku kalung tulung-tulung, wong jane tanggane tuku ceret mencret. Atine sing tenang. Alhamdulillah. Daripada ngrasane tangga maca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nek diplok tumane daripada ngrasane tangga kan nambah dosa. Kalau metesi tuma ora krasa. Tumane gede-gede barang dipetes akeh getine sing metani karo ngrasani tanggane ora rumangsa yen tambah dosane. Iki piye wong tuwa mandhet Rabi Perawan. Iku lho dukane Pak Kades lho. Pak Kiai nggo mirengke kok malah Rabi Perawan. Sekali kula ngoten, iki piye wong tuwa ra padha iman. Oh, baleni senenge dhisik bae. Ayo iki piye wong tuwa ra padha iman. Saben dina nuruti bojo ing setan, besok mati nampa laknate pangeran. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ilmillahi sholatan daimaka bidawami mungilahi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala. Jangan terong dicampur sambel wis suwe njegong bokonge. Setuju Allahumma. Ana beras digawe bubur meh jam 12 iki wis mangsane. Yang wis paham. Masarapan Bali ya, nyong pan Bali.
ora usah dibirat. Bu. Bu, donga dina nggih. Ana sepur dawa gerbonge nek arep kundur ayo andum pandungane. Muga-muga padha slamete donya akhirat padha begjane. Alhamdulillah. Allahumma manuk jala cucuke kuning kira kepenak cocok bukan ngemben ngundang maling ora perintah daripada nyong atine lara. Alhamdulillah. Ana mujair nang pinggir kali nimbang mubadi seprit lah segar togawa bali. Angger tong-tongna ya ana sing ngomong lah. Stone cilik kang ngombene akeh lah. Ya lebira lah ngoten nggih. Nah, alhamdulillah angga donga-donga para selamat insya selamat dunyane selamat akhirate Allahumma. Nek dipikir kesel nggih pun kesel Pak Kades nggih. Kait tau pun lungguh pun dangu Pak Kades teng Lebet. Niki nggih pun nganti jam 12 pun kesel. Lah kula nek kemawon mikir kesel nyong ora mrene nyong ya ora oleh. Kamu ora oleh amplop sapa? Ora ngenyek reka. Nyong ora tau mikir amplop. Sine maling kamu. Wong nyong dhewe amplop betok buang, yakin. Amplop. Suwe-suwe nglarani ati temenan rika. Niki tak lurusaken nggih Bapak Ibu, niki sing rawuh kula mriki estu mboten mikir amplop, nggih mboten mikir isine. Paham? Paham? Masalahnya apa? Wis ana sing mikirna. Ora mikir. Nek butuhe mangkat mikir temen ngapa sih? Wis lah suwe-suwe ora genah rika ya lah. Yang ngerti orang mangkat temenan yakin. Isin rasane Bu. Enggak, donga dinunga nggih. Nuwun sewu nika mau dilebet bagaimana nggih Bu nggih. Muga-muga dadi berkah. Alhamdulillah. Allahumma pikantuk berkah donya lan hajat masuk panjenengan Bapak selamat dalah keluarga lendawke putra muga-muga juru sepindah. Kanten donga kula panjenengan muga-muga pikantuk ana rezeki sing kathah halal tur barokah, keturunan sing saleh lan salehah, hingga ahli ibadah, sakinah mawaddah warahmah. Bi barakatin sirillah mul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa amalan sholihan. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Amri wa ma anta a'lamu bihim. Allahumma qilli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi habi minas shalihin. Rabbi habi minas shalihin. Rabbi habli minas shalihin. Allahumma ya Allah, kula nyuwun dhateng panjenengan ya Allah. Muga wasilah pinangge wonten panguwasan wali ma'dul lalus dalem menika ya Allah. Angin bapak selamat bangun hajat masih lebih handal bangun ingkang putra mas dalam hari kita ya Allah. Muga dipun paringono jodoh sepindah, pun paringono berkah rezeki kadah halal tur barokah, keturunan ingkang sholih lan sholihah, ingkang ahli ibadah ya Allah.
barakallahu laka wa baraka wa jama'a bainakum fi khair barakallahu laka wa baraka wa jama'a bainakum fi khair Allah rabbi la syarika la Allah rabbi la syarika la Allah rabbi la syarika la Allah maj'alni syakura waj'alni sabura waj'alni nura waj'alni min ibadika sholihin waj'alni min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mudakin Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun lil muttaqina imama Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ya Hanan ya Manan ya Rahman ya Rahim ya Sultan ya Aziz ya Ghaffar ya Karim Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun assalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ya rabbal alamin Bapak Ibu para pinenggah jamaah mekaten lasmanten kirangipun nyuwun pangapunten wal afingkum astaghfirullahi walakum wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.